Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan kok. Lah iya arep ngomong piye ya? Ning cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene bengi iki awake dhewe sing didhawuhi ya Mak. Iya ya. Kanapa jenenge iki dienggo gladi wanuh gulang tepung kok ya Nak? Ya, pancen ya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, ora ana atur ingkang wajib ndak aturake kejaba mung muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan kaken-kaken inan-inan ndang entuk talining tresna ya kuwi wujud bocah ya. Merga sing jeneng Pak Kuswadi lan garwa kuwi ndhaupke putra kuwi ya mesti enggal kepengin momong mantu ngemban putu ya wajib ya pancen ngono. Heeh. Monggo iki lewo luar biasa lho no. Ya. Wis ket mau bengi kosplesan ya. Saiki wayang mbleh sapi loro wedhus papat. Kok kowe ngerti wae aku apal kok. Tur kabeh para tamu ora disuwun sumbangan lho wong ki nek sembada iki ngene iki. Ya, ngono ya Mak. Iya. Sembada ora nampa sumbangan mongko suguhane ya maer-maer ya wani nanggap wayang, wani nanggap kosples lan sak piturute. Ya. Kowe mbiyen ya barewo supitan kae ya ora nampa sumbangan. Sing ngomong sapa? Wiyagae tak kon nyumbang kok. Tetep tak gutukke aku. Iya, ngawur ora. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Iki nganggo kagungan, tak ganti sing cilik kowe kok malah rekoso. Iki nganggo kagungane. Aduh, Mak, mesake. Kuru banget wis ora apa-apa, Nak. Iki gongso wayang ya kagungane Pak Kuswadi. Ya kacarita iki wayang agungane Suwargi Pakde Adi Sugito Toyan. Wo ngono. Heeh, Pak. Malah seneng aku.
anu idep-idep ngalap berkah ya no. Ya, matur sembah nuwun Bapak Haji Toyo, Bapak Haji Tejo sing kepareng rawuh bengi iki, Bapak Lurah lan kabeh para sutresna budaya wayang kulit sing lenggah neng Bojong Panjatan kene no. Ya, matur suwun akeh sing padha rawuh, uga disiarke secara langsung Mega Suara. Ya, radio Mega Suara lan disiarke secara langsung ya kuwi live streaming gone dhewe no. Ya. Loro PWKS live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Engko iso ditonton pira penontone live streaming nek aku dikirimi kabar karo kanca-kanca live streaming. Ya adane nganti sok luwih saka 10.000 piye pamirsa seluruh jagat raya seluruh donya iki no. Ya. Wah, nyenengke ya Mak. Pancen wayang saiki nyenengke kok no. Ya. Bakal ana trontong-trontong pepadang babakan wayang iki sesuk bakal akeh para sutresna sing luwih tresna nyang budaya. Ya. Baleni karo panjenengane Bapak Kuswadi karo temanten sak karone apa ana ular-ular sing bakal mbok aturake. Mak, aku dhewe iki ngurusi awakku kowe ra jigos kok. Iya. Ya wis pokoke nek tumrap aku pinanganten kuwi aja nganti ngucap tembung pegat no. Iya. Mergo pegat ki kadang kala ana sing pegat rezekine, pegat lan liya-liyane lan sak piturute tegese pirang-pirang mula diati-ati sing jeneng ana perkara ki tumrap wong mangun bale wisma kuwi tumrap aku minangka pacoban ora ana wong mlaku kok tanpa kesandung, tanpa kesrimpet kuwi ora ana. Ya, mesti kabeh nganggo kesandung kesrimpet mula ya kudu dirampungi kanthi apik-apik, kudu dirampungi kanthi becik-becik ngono. Bangun miturut karo piyai sepuh. Mergo arepa putrane Pak Kuswadi sesuk ibarate iso munjung ingkung gajah saben dina karo piyai sepuh ning nek tindak tanduke ora dadi renaning penggalih piyai sepuh ya bakal dadi srana ora kepenak penggalih ing piyai sepuh. Nek ora iso gawe ora kepenak penggalih ing wong tuwa ki tegese urung iso nyuwargake wong tuwa, urung iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa no. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Kacarita gongsane ora mung siji iki, ana 3 nek ora kleru. Wayange ya ana pirang-pirang kotak. Iya. Aku ya seneng nek ana piyai sing pemborong utawa ketua pemborong iki kok iso duwe wayang, duwe gamelan iki nyenengke kok. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Tegese melu nguri-uri, ora mung nguri-uri ning ngurip-urip. Kok nguri-uri iki mung seneng nek ngurip-urip iki gelem nanggap. Iya. Kaya Pak Kuswadi iki ngurip-urip kunan, ngurip-urip dalang sak wiyaga semene kae lho no. Iya. Ya pancen bener kok ya Mak. Lah iya. Nganti mau sore telepon karo aku pokoke sindene go kabeh. Oh nggih siap. Nek ana kurange tak tambahi. Ngono nggih siap aku. Iya. Po ngendika ngono tenan. Asli yakin. Iya. Tenan kok tak rekam kok. Iya. Dadi sesuk arep maringi aku kae tak setel rekamane. Lho niki rekamane aku. Oh juridemu werna-werna. Mula bengi iki ana piyayi sinden pira cacah iki? 10 ya. 10 sing tak gawa. Jane asline 12. Ora wae jane nglumpukke sinden akeh-akeh iki jane piye to? Ngene lho. Sinden ki ora selawase sehat. Iya. Tegese nek bladegan terus-terusan ngono kuwi ana sing masuk angin, ana sing ndase lara. Iya. Ana sing pilek lan sak piturute kuwi engko kadang kala ngene iki ana sing izin 3. Nek izin 3 isih 8, isih iso diaturake para lenggah. Izin 4 isih 7 kari golek siji isih diaturake para lenggah dadi ora bunekno. Iya. Kanca barang kuwi nganti ndo dirasani kanca kok 26. Wayangan ki kanca 18 wis cukup. Lah iki ya ngawekani nek kanca-kanca penabuh ki kena penyakit. Iya. Ngawekani nek matane lara, ndase lara. Iya. Kuwi ana sing izin ku dadi isih jangkep no. Wah iya, ngono ya Mak iya. Ning nek mangkat kabeh ya gedabyah. Ning entuk tabuhan kabeh, rasa kuwatir. Anggon aku ki ming tukang nguripke lampuhe tak kon nyandang Jawa kok. Oh, ming gaweane anggere dulang tak klip-klip ngono nyandang Jawa demes kae kacamatanan. Iya. Ngono ya. Karo mangani suguhan kuwi ya nganti ya ora apa-apa ya Mak wis rezeki ditumpungake. Lah iya. Kaisane paning para kuna panataga. Wis tak jamin iki engko sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin, percaya aku to. Iya. Kenabuh ya semangat, sinden likur ya urung kore wis do kur dhewe-dhewe.
Mergane suguhane banyu mili. Ket wau nembe dalu sampun wonten. Iso dititeni kok iso dititeni anggere sing nanggap instansi luwih ngenggonke ning lapangan. Pabrike adoh ro lapangan. Wis penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane japrut kabeh. Bener. Ngelihe padake. Ha iya wis ra ana sukuan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mie urung rampung dan lho anting wis tepuk tangan iki. Iya wis ben nengke wae. Iki arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus soki wedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 Murah. Ketok iso mangan sate ra mergo melu aku. Bejo ya ora apa-apa aku yo sining bener. Rukune mampu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu Ramadan nindake poso Ramadan nindakno poso kapatyakat ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan kok. Lah iya arep ngomong piye ya? Ning cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong. Anting. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun ditelehke sik ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk sorjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo sorjan. Iya ben rampung. Lambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane ikut nabuh, dhek ora nabuh ngerti mangani lawe kancane. Nggon aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo mangga. Wo tenan ora? Yo. Ayo Teng.
suwun Mbak Elisa. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Iya. Mula ya omongane teng Pentalit ora karu-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Iya. Ya. Dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya. Engko terus jam setengah 3 gara-gara setengah 4 rampung gara-gara jam 4 bubar. Ya, kadang kala wayange sok ora iso ditonton. Ya. Ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya, ning watone sak madya wae, sak madya. Genti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pak D Gita Toyan. Ya. Sinden cilik ae lho nek saiki wis gedune ora jamak-jamak saiki. Ya, ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa-apa. Engko ora empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipura doyak genjik. Heeh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Iya. Mergo ya biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki ndahipun nek wis gedhe semene iki ya mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu nek anu kuwi ayu nika suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kalih Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kusati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok Nimas Seda asih Nano atut rentut tansah raruntungan mateng suarane, mateng. Heng sarena lan ngene Tatan kenggang sarambut datan genggang sarambut lamun lamun adoh cakete
Uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok, Nok. Ya. Yen cedhak tansah mulat sita asih Pindha mimi lan mintuna neno ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih langgam ketok ya, Nak. Ya, rasah ngundang-ndut ki rasah. Nen mat-matan, ya, mangga. Aku kang setya satu Sembah nuwun. Ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten sakarone ya, Nok. Iya.
Mergo arep ming wujud tembang ning iki panuntun. Ya, setya tuhu, setya marang guru lakine, setya marang bebrayane. Ya. Ya pancen bener. Lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari. Pinanganten wis do pinter-pinter kabeh. Mantemani dadi manten iki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan. Ya. Nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok nok. Ya. Ya pancen bener ya, Mak. Ki mau saka pepeling medhun ning Setya Tuhu, ya. Terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh, mengko sing alus-alusan meneh, ya dadi diselang-seling, selang-seling. Sopo saiki? Ayo si sindenku sing rada baredan iki nok. Iya. Sopo? Anting Lambang sih, ayo. Saka ngendi? Banyuwangi. Ya. Iya. Sugeng dalu, Pakde. Sugeng dalu. Ya. Bar suntik edan iki. Oh, dadak ngentrok-ngentrok barang ngono iki. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok digulenokke. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam ngono. Niki sing rabi sinten to, Pakde? Pak sinten? Kesduan napa? Sapa jenenge lali aku. Nyun ngapunten lho Pak Kus, nyun ngapunten iki pancen rada edan iki nyun ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah, iya, ya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to, Pak Pakde? Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh, nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura? Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang e. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Udah anak sing ngadeg kok, Pakde. Lah jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sinden ki sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek. Isih rumasamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Ming mak sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya, Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa to, Kus? Kok penak ngono lho, Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus. Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajenan kuning Raden. Kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang mutiara. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Ndak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip.
Ngono. Ora cengenges-cengenges. Nges cegung kok. Ya aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Le golek dadak ning Sorlongan barang. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Ya. Iya. Ki meneng-meneng putra dalang lho no. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Lak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse Iki sone ra apa-apa to, Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi lek. Asane iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukang ison mecucu kalau kae ngono. Wah. Wis ge nembang, anggere kumat tak ajar kowe. Suara pinter. Panas udan. Panas udan ling-ling sayang. Terus? Tapi Loh, ngapa? Kok kurang ngedeng-ngedeng kok. Tak kumat. Mas sing kumat dalange Malah daleke kumat. Gunung. Ayo kanca-kanca penabuh, swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Ngono Dadi nek latihan ning omah kulinane mimbu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Aku goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make bineka laben
makek binek kelaben. Makek binek kelaben lakek. Mbuh radong ala. Halah. Ora ngerti. Ora gelem jelaske mesti. Ora masuk. Terus Innu menason barase banyu bening ki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo, lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Lah jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya Mas. Ya sakarepe sing kendang kok. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padake ra paham aku. Ayo. Ki jaman salah guyang-guyu. Piye? Terus udut. Wis iki ta? Iya, suwe-suwe anggere ngantuk tak pathak cempala ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salahe nggono apa? One rong katut. Lah wong kaget tok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura iki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton wae ora protes kok. Kowe cerewet. Bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi. Wong tuane sok nyantet lho. Aku tau padu latihan iki dunake, Pak, Pakde sampean ora tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde ngene iki tok. Ayo terus. Syukur
Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel Ya. mencapai 15.000 penonton. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. wah luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ceng ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000. Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa pinter. Semester 4 Institut Seni Indonesia. Nggih. Heeh. Wis gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan tukane ra jamak-jamak. Melek ya mek nek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji karo mecucune. Iya, ora apa-apa ora suwe-suwe anu Mak, suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Praga. Ya, Mbak Tatin. Wah, kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa, ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Cinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah weruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobis. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kobise lah gule kobis. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Ning nggon aku wis tak suguh apa-apa lho, apa kemauane wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sudah nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika Dik, langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa bros. Lah ngapa? Asmoh, moh ora. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki mbasa ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke terus mabur rambute. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu.
Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Iya. Nyatane dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti Nanti- esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, ngalang-alang iki ora mutu. Tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blek apa tempe? Tolo. Kok tolong nek beleh piye? Ya cilik sit ngono ta. Oh kae ono sing wis menikmati kalau wis Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Iya. Wis tak baleke esuk rasa kuwatir. Jenengan- Mencari njaluk sapi apa wedhus? Ya anak aku doyane sapi nek wedhus emoh. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kuwatir. Masa telek? Doyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresno, Oh nggih. pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kondur Kasidan Jati. Oh iya. Nek kono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sugeng dalu Pak Tejo. Gede. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Kok nyebut. pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham. Awis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir ya, Ding. Ngomangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati Neno tanpa dar tanpa Nendra. nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak Sapa? sing ngedram kuwi Oh, kowe piye go pocokan kuwi. lagi das luput terus Ora apa-apa ndene kok ngono yo njaluk larang wah. Ayo suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. lama tak jumpa gimana kabarnya Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. ae krancang Oh, terus oh. nabuhe piye Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek kenceng. Iki mergane patimu. Entek kenceng. Mbak jenengan nanggap kula tak ndelok Ora ana wektune. Nek ana wektune prewe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. kok prihatin Ayo saking rapayune terus digratiske. Ya. kayung nyun marang slih Widong apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak buka. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho.
Sesuk piye? Ya. marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresno kayung yun marang sliramu satemah lara Ya, mangga. lamat wus katon tejane yen bom berangkat aduh wiragiane sinawang tan bosen yen basangut winggo patut nyoto jati Nadyan bebasane kalingan gedang salambar limas awas kancanan rasa
matur sembah nuwun Mbak Sampun. Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kelangan sawijining panatagama ingkang dadi panutan ya Nok. Ya. Panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair Ya. sing seda ning Mekah. Ngono ya, Mak. Heeh. Ora kok kepiye-kepiye ning awak dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane. Ya. Wajib kageming para lenggah, wajib kageming para sepuh. Apa wae? Eneng 8 Nok. 1 pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener. Angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter. Angka 3 akeh wong pinter ning ora bener. Angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Ya. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka 8 sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Ya. Panjenengane almarhum Ya. paring pangandikan kaya ngono ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Ayo teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan ora prayoga. Tan kawusa manjimuton gubit sanggar sangarup. Nono gandha kecampur nalika semantenata Mandura Prabu Baladewa ngayasangganing para sata Kurawa pating bleber pating Caka Tirta mludakaning daratan. Rakyana pateh undanging Prawadyabala Pak Sur tambur myang suling pepandhen dalutak Mewa bandera kakandha warna-warna Pindha jala dedak bleguduk suwaru gembal sumarante hawala Nuwun sewu nggari Kang Bapa ing Sukalima Cemadong dawuh kados pun kanggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon Nuwun sewu ing abdi kepatihan Cemadong dawuh. Iya. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut pundur sasana Cemadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma Cemadong dawuh.
Bathara. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang loro temun. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih? Sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun endang loro temun. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka Paduka malah ngawis sangganing para sata Kurawa ingkang nderekaken jengkar Paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bathara. Wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang loro temun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Lho. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng endang loro temun. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedreg rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula menika Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepson. Kula padu kalih Bagong. Oh, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih, panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkur kadidyaning Baladewa, wenang boyong endang loro temun. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayos Senguni. Wah, wis mboten wonten sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong niku wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndiding kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Ngoh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukaning anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake, Citraksa, Citraksi. Cing ciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat aja karo dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to.
Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkato karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong, ora dadi kadange Baladewa. Nggih. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno mepermu bal-babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Kosek-kosek. Kowe kok ngesaki rokok iki ditis apa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicek ndi?
Aku diparingi Ndara Kresna. Kyai pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung terus. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watahe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Totok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya le. Wis sapa sing ketok arep boyong endang lara teman pokoke dikukuhi terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek mengkon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawiya gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mangke ndak darani kula Mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming mak teh arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa babar wis ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini nggo sopan sithik Gong sopan sithik kowe minggatane cerewetmu minggatane kok urusane ora usah wedi to semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok apa tak kirim kowe wah asem iki ora tak pangan karo anakku barang e Gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng dukulmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene arep apa didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk lho tenan ta Truk iki ketok saiki ha iya piye sapike piye ya mulai ya lho mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe ne kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek Gong kasar men mangsane ora kowe iki piye kowe ketua di plester kowe nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye kowe iki ketune patih ki kurang ajar ora men Mong hati-hati lho Mong hati-hati Bagong sajake wani karo Kurawa lah Tranto andake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk hati-hati lho Truk hati-hati iki sarep gelut lho Truk lho lah kok aku no ya mburine aku ya mburine ya kowe mburine Gong minggat wis krasa aku nek arep tok paeka nuwun sewu carane sapi dijagal riyen Mbah nek pun dijagal taleni terus ajeng mangan nampake kula manut wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dening tangane Kartomarma mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong Ndara Kartomarma